sumusuping rasa jati ong tan kawusen keng manjing wonten ing gebesangken sangarum kena gandung ucapu sang nata Prabu Gendra Salapati nalindring purung gedha kencana ingkang dawangan gawonten ing alun-alun negari Marta ya ing parepatan padukaning Karang Kadempel nalika semanten sigra ngawis sangganing Purwadabala saking negari purung gedha kencana Candra Sangya Purwadabala abdi prajurit pating bleber pating colot nalika semanten watak wantune wong jahat paseban denawi dening nalindrane maripati pendirangan pating pecican kaya maling golek dalan Nuwun sinuwun. Tunggu. Sekro kang poloto mengal parangat sampo sangyo ngadale karna det pelating koto Kanyawangkung mangoncang nete benjang sangaji mijil
Pati nyong tali wus Om Wala parat Desmalaning rat sukertaning bawana iblis lanat keparat perjurit Wadya Bala Sekenegaring Pulo Kedah Kencana kula wonten dawuh sinuwun kula nyadong dawuh timbalan paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Gendra Swalawati semanten ugi ingkang abdi kula nyadong dawuh sinuwun semanten ugi ingkang abdi pun tumenggung sumbang Surajigja kula nyadong dawuh Patih Sanya Wibawa kula wonten paring dawuh sinuwun arep sandanganmu Nalindra ning kowe patih mergo patih kuwi dadi wakiling Nalindra dadi wis lumrah yen to ana patih ya wakiling Nalindra wakiling pemimpin sandangane padha karo pengarepe kepareng dawuh paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Gendra Swalawati kados pundi Patih Sanya Wibawa wonten dawuh kawirangan aku parat ning atas aku mingsuwan ana ngersaning Semar Badranaya kamangka Semar ku mung derajate ngaceplik Semar ki mung wong gedhi bal 17 wong sekeng wong mlarat wong ora gablek kan apa-apa lha kok teko dadi anggonku sowan apik-apik njaluk Semar malah Semar semaya ora saguh tak boing ning negaraku waduh menawi katen dinten sak mangke wonten Karang Kadempel wonten Dareda mestine ngono sebab iki mau dudu kok Semar dhewe sing paring dawuh nalikane aku arep ngruda paripeksa karo sing jeneng Semar Badranaya nanging sing maju Nalindra raine abang mangar-mangarte lho Nalindra pasuryanipun abrit sinten Prabu Baladewa Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa ingkang dadi pepalangi Prabu Gendra Swalawati nggonku bakal mboyong lawan Semar Badranaya malah iki mau aku arep ngruda paripeksa karo Kyai Semar Badranaya malah ditadhahi nganggo sikute Prabu Baladewa nyikut janggute Prabu Gendra Swalawati nganti aku kontal tiba saka pendopo agung padukan Karang Kadempel wonten dawuh kebyakna barisaning Purwadya Bala sekilaris papan aja nganti ingkang cicir kerik lampit burungkat timpul kancah gelar Singabara Karang Kadempel biyu ana batang sayuta Karang Kadempel gawenan bumi angus Karang Kadempel gawenan Karang Abang ben ora muthuk panggonane Semar Menengaten badhe wonten lampah ingkang ageng sinuwun mengaten badhe wonten lampah ingkang ageng mengaten badhe wonten lampah ingkang ageng yo marata tiake wektu dina iki ya iki dina tak jaluk kowe kabeh budhalote gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir genjang sang alis risang mawe kandrung saparan kadul moger moyak mayek saking tias balewara aja ngasi kabeh para wadyabala mengko ora iso ngalahke sing jeneng Semar Badranaya. Luwih-luwih aku ngerti kondange Semar aku sok kulino nonton YouTube. Semar kuwi duwe wadyabala sing ora kejaba mung anak-anake sing jeneng Gareng Petruk lan Bagong. Ngaten kula mung sendika nderek dawuh paduka lajeng pinjang menapa mangkatipun ingkang abdi. Ora ketang sambung apa col intang. Tumuli Buthalo dina iki Patih Sanya Wibawa nyuwun pamit matal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik metuwa laladan gondang wae Patih. Nyat mangening kalanjana glarangan moncara nang lara konang surem saratetan madang
Iramane rada maju sithik. Dal.
apa iki? Sang Prabu Gendra Swalapati nalindring pulung kedah kencana nalika semanten dupi mulat budalira Sangya Purwadyabala saking negari pulung kedah kencana nalika semanten dereng aningali kados pundi kridanira Wadyabala saking negari pulung kedah kencana wekasan gumawanganing awang-awang nangge Sang Prabu Gendra Swalapati mider ngidri jagat aningali kridanira campuh perang Sangya Purwadyabala saking padukan Karang Kadempel campuh kaliyan Purwadyabala saking negaring pulung kedah kencana nalika semanten mesat kebat kaya kilat kesit pindha tatit Sang Nata Prabu Gendra Swalapati nempuh mega mbelah langit nalika semanten nganti kaya bledhek candrane. Woi. Semangka hangko sumbaran mawalin bumi gonceng Binata tilamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Prananggana magawe kelarira wang waladala setan ora tatanan parat lagi wae aku mlebu ning wewengkon Pedukuhan Karang Kadempel lah kok dadi ana satriya bungkik kakik kunting tangting ngaglah ning ngarepanku sapa kowe bangsat kowe takon karo aku yo aku takon karo dedapuranmu sadurunge aku wangsulan sapa kang dadi aranku luwih dhisik kowe ngaku sapa jenengmu lan ngendi dangkamu walah setan ora tatanan pancen kowe durung tepung karo aku wis wani njunjung dongko njunjung aran parat yo kowe tak takoni urung wangsulan malah genti takon karo aku yo Blaka Suta takon karo aku kaseting Sang Prabu Gendra Swalapati Wadyabala pulung kedah kencana aku tumenggung Sumbang Surajigja tumenggung Sumbang Surajigja dasar kepara nyata sapa kowe takon karo aku Raden Hari Setyaki
Senopati ning Ndorowati. Satring garba ruci. Oh, kowe sing jeneng Setyaki Parat. Dasar keburu nyata. Yo. Aku wis krungu kondangmu, kowe kondang nek ngantemi wong mesti musuhmu sirahe pecah. Ning aku ora bakal wedi. Aku ora bakal wedi merga sengara kowe iso menang mungsuh tumenggung Sumbang Surajigja. Ayo sing dadi nyatane wae. Anane kowe sak wadyabala padha pacak baris. Dampyak-dampyak padha arep ngopo? Setyaki ana barat. Bloko Suta ndi Semar? Ndi Semar kon tekan kena patenane. Merga ora manut karo dawuh Ratu Gusti Kusiwan Prabu Kendra Swalapati, tinimbangane Semar mengko mung dadi klilip luwih becik tak patenane. Kon gawanen rene. Sumbang Surajigja ana barat. Ora sandata kowe arep mungsuh Semar, kowe mungsuh Setyaki durung karuan kowe iso menang. Piye? Piye kowe? Muni piye? Ora sandata kowe mungsuh Semar. Kowe ngadepi Setyaki durung karuane kowe iso menang mungsuh aku. Babu arep. Lena pangindawet tebiak tadamane kene marganing matimu. Singalena prapting lalis Sumbang Surajigja. Awas kowe. Ut. Oh iya, ut. Ayo. Oh. Hut. As. Parah. Loh. Oh, menteleng tanpa wedhek banget. Jare kowe awas. Oh, woi, lo. Parah. Oh. Oh, biar ki jaluk ampuh Parat. Oh. Ayah, apa? Mati aku. Ayah. Oh, ayah. Wawas kowe. Apa? Oh, ayah. Mati. Sabar to. Anggep apa? Nganggep kowe aku ora iso ngalahke kowe. Kowe dhewe kewirangan. Yo. Awas kowe. Awas. Yo. Woi.
Wah. Wah. Ha. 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 Wah. Wah. Awas wae parah. As. Karpe. Put. Oh ya. Mati aku. Oh, as. Wait. Tuh. Aduh. Awas kowe, cantik kowe. Oh, walo edan. Aduh. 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 Wah. Aduh. Kowe lak candhak magenti nyandak aku parat. Rene. Hut. Woi. Awas. Woi, ya. Oh. Buat. Wah. Oh. As kowe parat. Cocok tumbak jempol dadamu. Oh, pas. Hut, oh ayah. Hut. Oi, Jomigan. Oh, awas kowe. Iya. Wah. Lho. Hut. Iya. Hut. Wah. Oh, nyekel godhok barang. Yo. Pas. Oh, iya. Yo, woi. Wah. Nyemelangi kowe. Awas. Oh, ayo, wah, ayah, wah, wait, aduh, Loh. Ora kena. Yo. Put. Kena aduh. Wah. Aduh. Wah, yo. Oh, ayah. Put. Oh, candak kowe.
ora iso apa-apa wae parah. Oh, wah. Oh, iya. Wah. Wah, ya. Tatanan. Walah kok dadi wadyabala saka Pulau Gedhah Kencana. Morat marit ora karuan kaya ngene kanane. Ora ana sing iso mangga apa ya. Wong-wong karang kadempel. Sawangen niki patih Sonya Wibawa ingkang keduka ngalahke lan sampayong. Minggir! Oh, piye kae? Satria sisih. Sapa wae parat? Takon karo aku omahku ming kidul kuwi. Lho. Omahku ming kidul kuwi piye? Kidul kuwi segara. Aku satriyaning angkatan laut. Raden Antasena. Wah, laitan kuwi Antasena dasar kepara nyata. Ayo Ndi Semar. Semar ora mbok ulungi aku kelakon ning kene marganing patimu. Wah! Waduh. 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 Oh, ae padas kok iki angel. Rada rene. Lho.
ning jajalanat. Wadya balaku lak dadi sepi mamring. Ora ana wong wing. Ingkang keduka isih padha mapan ning Karang Kadempel. Walah. Pancen Semar Sarapati parep. Nganti kowe gawe patine pepatih negara ing Pulung Kedah Kencana. Patih Sanya Wipa mati dipendhem urip-uripan. Walah, bangsat ora tatanan. Semar. Semar kowe wis wani gawe dukaning Ratu Pulung Kedah Kencana. Kowe uga kudu wani tanggung jawab Semar. Sawangen aku ngliga pusaka. Aran Kyai Candra Wirayang. Satya Satra Karang Kadempel. Diadani kening pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nglumpruk tanpa daya. Aja diundang Prabu Gendra Salapati marang. Modar kowe Pendhapa. Oh. Lho, piye to ki? Wah. Ridu mawar mangawara warahan. Pengaraning ngajurit pangaguru gangsa tetek atya butula pur panjriting turangga estira kata ingkang wala lako dadi kaya ngene kedadiane Wadyabala saka Karang Kadempel siji-siji ora enek sing do urip. Paman Setyaki mak cilik Setyaki kae mau dhisik dhewe kenek pusaka. Wah, apa kae mau? Wujuding pusaka mung kaya bebek kok. Digdayane ngejo, Dik, ndak umum nah. Wela. Kakang Gatotkaca ora inget, Kakang Antareja ora eling. Ketiban pusakane ratu kae mau lah. Lah kok dadi kaya ngene kedadiane. Ya. Arep tekane sepira kadidayanmu Prabu Gendra Salapati. Aku matur ana ngersane wakku Ndarawati.
Janji kowe ora keweden karo wujude senjata Cakraja diundang Antasena. Mentonaken triwe kramanira kang kumitir Antasena mlayu-mlayu eneng apa? Wah, Bambung mlayu-mlayu eneng apa? Iki nek aku ora langsung matur ana kersane Pak Dewi Kresna ora bakal rampung kahanane sartane iki mengko malah mung dadi ora prayoga tumraping para Pandhawa. Lho. Kepiye Antasena? Apa kowe wis kelakon ngundur kewadyabalaning Prabu Gendra Swalapati? Wis. Aku sak rombongan, aku karo Mancili Setyaki Kakang Gatotkaca putra Kakang Antareja wis kelakon ngundurke wadyabalane Prabu Gendra Swalapati. Duh tak pendemi urip-uripan. Lagi ngadeg tak pendem. Lagi turu tak pendem. Lagi arep ngadeg ora sida ngadeg tak blesake meneh. Tak tutuk gundule. Lah iya Cencah Sekti. Ah iya, mampu padha aku. Ning aku arep matur iki ketiwasan Pak Dik. Ketiwasan piye? Prabu Gendra Swalapati pancen wis kentekan wadyabala. Iya. Ora ana siji-siji wadyabala sing iso ngalahke wadyabala saka Karangkadempel. Ning sing ketiwasan, sing bahaya, sing ndrawasi kuwi ora kok wadyabalane Prabu Gendra Swalapati. Ning malah Prabu Gendra Swalapati dhewe. Ingkang keduga iki mau kaya ngamuk punggung. Ambabi wuta. Kuwi tembung apa? Ambabi wuta. Babi kuwi cetha, wuta kuwi picak. Mbok tembung jaman saiki ora usah dibasake kaya ngono kuwi malah ora prayoga. Kadigdayane Prabu Gendra Swalapati saya maraja lela. Malah iki mau Kakang Gatotkaca Kakang Antareja karo Mancili Setyaki dong lumpruk tanpa daya. Merga saka dayane ya kadigdayane wujude pusakane Prabu Gendra Swalapati kang aran Kiai apa ya mau. Kiai wujude pusakane kaya bebek kae lho, Dik. Ning ampuhe kagila-gila. Nganti nalika semana Kakang Gatotkaca tak gugah. Kakang Antareja tak gugah. Tak olesi banyu sungut ya ora tangi-tangi. Tak utik-utik ya ora tangi-tangi. Malah padha ora enek sing eling iki wadyabala saka Karangkadempel, Dik. Kaget trisang kapirang urinangkul kinempit kempit. Dosang retnaning bawana. Kuwi lah kok dadi digdaya kaya mangkono Antasena. Lah iya. Ning kok sike. Kaya-kaya kok aku ora percaya karo aturmu. Lho. Aku ki omong apa eneke lho, aku ki gal nek dipaidu. Sampeyan ki wong tuwa gaweane ming maido wae. Lho kok sik Antasena kuwi ora kondang seneng ngapusi, Antasena kuwi ora populer. Ora iso nggunakake tembung jaman saiki ora usah dienggo.
Kowe iki rak kondang lesok nambah-nambahi perkara to. Ha nek ora percaya sampean coba dhewe. Nek sampean ora percaya mang nyoba dhewe ya kono. Tatakana wujude pusakane Prabu Gendra Solopati. Werkudara, kono dawuh apa Didang kakangku? Tak kira kok pancen kudu ditaliti. Coba tontonen kaya ngopo kadigdayane pusakane Prabu Gendra Solopati. Yo. Delok Dik, delok. Aku ora percaya nek karo kowe. Ayo ora ngandel sampean. Mutar kabeh parah. Dar kabeh Wadyabala Karangkadempel. Ora ana sing iso keduka kuat nadahe pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ayo. Aja mung payu sing maju. Aja mung peyes-peyes sing ngadepi pusakaku. Walah. Werkudara maju tanpa ana kadigdayanku parah. Mutar kowe. Oh, woi. Oh. Mutar kowe. Hoi. Diaga kaya ngapa nek mungsuh pusakaku. Iki arep pomeng cilik ning ampuh. Ayo, tokno pusakamu Werkudara. Mudyar nglumpruk tanpa daya kowe parat yo. Tak wadahi karung-karumbuh kowe tak go ning negaraku parat. Yo, diliane. Boy. Jebul tinemune ampuhe kagila-gila pusakane Sang Prabu Gendra Solopati. Nganti Werkudara mbuh ning ngendi pernahe ora tak mangerteni. Lah kae tak sawang kok malah Yayi Janaka panengah Pandhawa melu maju ning pabaratan. Arjuna. Arjuna. Arjuna mandhek aja ngeyel Dimas, aja ngeyel Dimas.
Lho, parat. Walah setan ora tatanan. Lagi enget nenek wong Darawati ning Karangadempel. Oh, lah Kresna, Kresna. Kowe iki wiwit mbiyen nganti saiki kok isane mung gawe kisruh kowe, Kowe wiwit mbiyen jaman kowe isih nom, kowe isih jenengmu Narayana, nganti saiki kowe gedhe, gerang bungkang. Kowe ngewangi Pandhawa kowe mung gawe kisruh parat. Jano karep tak wadahi karo ngarumpe aku malah tok saut. Yo, ora kena ngadine kakangne sing tak cekel parat. Wah! Entek pengarepanmu Puntadewa. Adimu Werkudara wis kapikut dening aku. Ayo, saiki mengkare kowe. Kowe gelem masrahke Semar apa ora? Gelem masrahke Semar apa ora? Nyuwun pangapunten sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun Puntadewa kula tadah wadana. Lan kula malah ngaturaken panuwun wondene paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Gendraswalapati ingkang keduga saged damel srana margining kasuwargan adi kula ing tunggul paweneng. Ayo rasa kakean cangkem. Kowe ratu klemak-klemek. Aku reti kowe iki kondange ratu sing gedhe putih. Ayo. Semar mbok wenehke apa ora? Semar mbok paringake ana ngersane Sang Prabu Gendraswalapati apa ora? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula mboten ikhlas menawi kula masrahaken Kakang Semar dumateng Paduka. Malah sak mangke menawi negari Paduka ingkang Taman Pagebluk kedah dipun tumbali mawi bekakaing menungsa kula sagah ingkang dados tumbal. Kula sagah menawi sak mangke kula badhe dipun pejahi wonten negaring pulo Gedhah Kencana sampun ngantos Kakang Semar sinuwun. Jalaran kewajibanipun Kakang Semar wonten ing Madyapada menika taksih kathah. Kakang Semar menika taksih nggadahi tanggel jawab inggih menika momong. Kawontenan wonten ing Nuswa Jawi menika pramila menawi Paduka kersa inggih kula kemawon ingkang Paduka boyong wonten negari Paduka ing pulo Gedhah Kencana. Sampun ngantos miloro lan mulasara lan sampun ngantos ngrodha paripeksa dhumateng Kyai Semar Badranaya. Kakang Semar mboten lepat nanging Puntadewa ingkang lepat. Kenging menapa Kakang Semar ingkang gadhah lelabuhan tumrap para Pandhawa teka Darma Kusuma meneng kemawon. Teka kula kendel kewala. Duston temen menawi dipun periksani tiyang kathah sinengguh Puntadewa nalindra ingkang boten mengeti dhumateng lelabuhanipun Kakang Semar Badranaya. Tinimbang kula gesang wirang luwung kula pejah wonten asta Paduka Sang Sinuwun Prabu Gendraswalapati tak turuti panjalukmu parat. Walah edian. Yo, Pandhawa wis entek. Arep Janaka isih ning ben. Isih doyak karo wujuding pusakaku Kyai Candrawiraya. Tekan ngendi parane? Watone durung nembus atmosfer le Janaka lunga.
Pusakaku ora bakal mandeg le nguyak. Yo, apa dikira aku ratu goblok, apa dikira aku ratu bodho. Aku wis kelakon mikut Pandhawa pamonge sisan sing jeneng Semar kae. Tak wadane karo Karumba, tak pasrahke ana dewaning Angkara Murka Warat. Kanane ketoyong-toyong kedarang-darang ndaraku para Pandhawa. Semar ki wong sing kepiye? Aku ki dipasrahi amanah tanggung jawab kon momong Pandhawa. Lah basa Pandhawa duwe gegayuhan aku kok mung meneng wae. Ngasih kae Ndarawerku Dara karo Sinuwun Puntadewa kapikut karo sing jeneng Prabu Gendra Swalapati. Aku nek meneng wae wirang Semar. Elek jenengku minangka pamonge Pandhawa. Tak nyipta wujute Semar. Ben Semar ingkang palsu pindha warna iki ben digawa karo Prabu Gendra Swalapati. Aku tak ngatas ana ngersani dewa. Tak nutuh, aku tak nggugat ening kayangan Ngondar Andirbawana. Lah kok Pandhawa ki ora ndek luput apa-apa, lah kok malah dadi kaya ngene kanane. Siguran dumuk kunjungi Sang Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten akarya pratandha bilisang Nayanta karsa anggadhahi damel. Eling-eling nadyan ta drajating Panakawan. Nanging sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nalika semanten sigra nyipta wujuding Sang Lurah Semar Badranaya Pindawarni. Sigra nglepasaken wujuding suweng lombok abang dinasta dening Sang Lurah Semar Badranaya. Wujuding suweng den sabetaken ing bantul ana wujuding Sang Lurah Semar Badranaya. Semurires eka balik Tityane Gandayane Trisunya Purnama sasi kowe ming wujute lombok abang we garing tak suwunke ana ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi lah kok dadi wujud Semar nggih iya nggih kowe mapano ning kene ya aku tak munggah ana ngersane dewa. Kowe nek ana ratu sing jeneng Prabu Gendra Swalapati arep mboyong kowe, kowe manuta. Nggih. Namung sendika ndederek panjengandika Ki Lurah Semar Badranaya. Apik. Ya wis ngono wae. Mesake ndara-ndaraku para Pandhawa. Nek ora entuk kinayoman saka dewane, ora bakal rampung lan ora bakal kelakon gegayuhane para Pandhawa. Semar. Nggih, Semar.
Lumpruk kowe Semar. Oh. Kang Sutama Gusti sasangka kasongan surya ora banyo sumungsung keswa tupai bendaramu wis do tak pikut tupai bendaramu wis do kalah mungsuh Prabu Gendra Swalapati terus kowe banjur nglumpruk Semar kowe kuwi digdaya dikaya ngapa ning nek kowe iki duwe rasa mesake karo bendaramu ngerti endi aramu do tak pikut kaya ngono aku mesti kowe ora duwe daya ayo saiki manuta kowe tak boyong ning negaraku dadi tumpal wadaling praja namung sendika ndederek menapa ingkang dipun kersakaken dening Ratu Gusti kula sinuwun Prabu Gendra Swalapati kula mboten badhe awel kula mboten badhe wegah tartentu kula namung sendika ndhetik kula ajeng dipendhem urip-uripan nggih mboten napa-napa yo nek ngono kowe soroh karo patimu kowe wis jeleh nyawang glaring jagat seming rembulan kowe wis wegah urip Semar ya nek ngono sawangen kadigdayanku kula pitados menawi paduka mrika digdaya pun kula ajeng dinapake kula nderek tak pikut ning negaraku kowe Semar woi Sesumbar mawa lindhu bumi gonceng kumaludhuk untur gatok Koko Prabu kenging menapa kula badhe andhepanipun kula badhe ngadepi dumateng Nalindra kula gedhah kencana teka paduka nyaot ingkang rayi wonten menapa lan dosa menapa ingkang sampun kula lampahi. Arjuna kula wonten timbalan. Si Adirak ya ngerti dhewe. Selagre Kakang Werkudara ing tunggul pawenang wae kapikut dening Prabu Gendra Swalapati apa meneh Si Adi. Inggih. Si Adi ya wis weruh dhewe kadigdayane pusakane Prabu Gendra Swalapati ampuhe kagila-gila. Nganti kadangku setyaki karo para lancur-lancur Pandhawa keceprene durung ana ingkang nginget. Durung ana ingkang bisa uwal saka adigdayaning pusaka Kyai Candra Wirayang. Lajeng kersa paduka kados pundi? Arjuna wonten timbalan. Ana ing Karang Kadempel isih lenggah kaya Prabu Baladewa. Ingkang rikala semana sajak ngangah-angah arep ngundurke karo ratu pulung gedhah kencana ning mbasa ngerti kadigdayane Kyai Candra Wirayang kok Prabu ndelik. Lah piyai napa kaya ngoten. Mung gedhe suarane tok. Ndelik karo Bagong karo Gareng karo Petuk. Inggih. Weruh to kae, sikile kae ning mburi genthong kae. Inggih, Koko Prabu. Sakmenika to sampean iki. Wah, aku wis ning kene kan mau. Ora ngesuk-suk. Bagong Jedan kowe, Bagong Jedan. Mboten, sampean sakmenika kula mengke ketok.
Kula ndelik kok grenang-greneng. Kersa Paduka kados pundi? Koko Prabu ben lengganing karangan jempel. Inggih. Panakawan kang dikanthi. Lajeng badhe tindak dhateng pundi Koko Prabu? Menyang endi parane Prabu Gendra Sulapati ditutke Yai? Dititi priksa kira-kira mengko kadangmu Yai Prabu Darma Kusuma apa dene Dimas Werkudara arep digawa menyang endi lan arep dikapakke? Mengko ditonton kahanane Arjuna pandhita kang kinarya wangsit pindha kembang sepa matusarining tawang susah angin ngentinggane nyang galiyeng kangkung peksi miber kole ana tapaking kuntul layang inggih menawi katon kula namung sendika ndherek dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati digege mangsane digelak wancine Panakawan aja nganti lali kudu dikanthi Yayi. Inggih Koko Prabu, monggo kula dherekaken Koko Prabu. Gage selakonangan sabar selakonangan